billah. Amma ba'du. Para bapak sederek sedaya hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Qurratul Ain bi Muhimmatiddin. Sakmangke tutuk wa tidalun libatin. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk rukun salat yang ke berapa nih berarti? Wa'tidalu. Nah niki. Yang keenam, rukun salat yang keenam adalah i'tidal. Wa'tidalun. I'tidal niku maknane jejeg lurus, adil niku lho, adil niku lah. I'tidal, adil niku. I'tidal niku jejeg lurus. Yaitu bi'audin kelawan bali. Carane i'tidal niku balik libadin maring permulaan. Kalau permulaannya itu dia sholat sambil berdiri, ya berarti jejeke karo ngadeg. Kalau permulaannya itu dia sholatnya sambil duduk, orang yang sholat sambil duduk ketika rukuk dheweke mbungkuk titik ngenten, iktidale ya balik duduk seperti semula. Nggih. Kembali duduk seperti semula. Jadi i'tidal itu tidak harus berdiri. Tergantung dia tadi sholatnya sambil berdiri atau sambil duduk. Nek sholatnya duduk, i'tidale nggih balik lungguh sesuai posisi semula. Niku maksudnya libadin. Bi'audin libadin niku kembali ke posisi semula. Niku wajib untuk memisah antara rukuk dengan sujud. Rukun i'tidal itu adalah untuk memisah antara rukuk dengan sujud. Sebab rukuk niku wis ndingkluk ngenten. Niki nek diterusno sujud kari nibakno awake menisor wis jenenge sujud. Lah, kalau itu yang terjadi, engko rukuke mboten ketok. Nah, supaya rukuk itu terlihat, maka harus ada i'tidal. Harus ada. Mulane i'tidal niki nggih wajib, rukun. Baik niku salat sunnah maupun salat wajib. Walik nggih, baik itu salat wajib maupun salat sunnah. Nek wajib karuan. Sunnah pun juga harus ada i'tidal. Ini pendapat yang paling kuat, paling masyhur, paling mayoritas. Walaupun ada, nggih. Sebagian ulama niku kados Imam Al-Muqri ten ngene niku mawon enten nang ngene syarahe Safinah niku, Kasifatus Saja niku. Nggih. Niku Imam Al-Muqri dinukil kali Imam Ali Sabro Malisi bahwasannya di dalam sholat sunnah itu i'tidal niku
mboten wajib. Enten ngoten niku dalam salat sunnah itu sunnah nek salat fardu sedaya sepakat. Tapi kalau di dalam sunnah mayoritas cara 90% ulama niku yang memasukkan iktidal sebagai rukunnya salat di dalam salat sunnah. Enten sing mboten. Contoh sing do Indonesia sing nerapno mboten nek salat sunnah nggih. Mboten nate iktidal jejeg utawa iktidal tumaknina niku Mbah Yai Munzir Bandar Kidul Kediri niku sing terkenal nek salate niku sedina niku sampai 500 rakaat. Malah nek terose Yai Azizi Hasbullah sing nembe sedo kapanane niku malah 1000 rakaat. Niku persaksiane Yai Azizi Hasbullah niku Mbah Yai Munzir niku nek salate kan kathah. Dadi nggih teka rukuk niku sami Allah liman hamidah niku durung jejeg niku wis balik sujud. Tapi enten gerakan naik ke atas. Teka rukuk niki enten gerakan naik ke atas. Cuma naik ke atasnya mboten sampai jejeg iktidal ngenten. Naik ke atas sak menten langsung balik sujud. Niku sing cerita Yai Azizi Hasbullah niku. Yai Blitar niku sing sedo kecelakaan kapanane niku. Ahli Basul Masaile Jawa Timur. Saking Lirboyo. Niku persaksian beliau niku lho. Mosok Mbah Yai Munzir iki gak ngerti nek iktidal iku wajib. Nek ten mriki wajib walau lina filatin ngoten. Walaupun untuk salat sunnah niku wajib. Tapi yo gak mungkin mosok kiai iku gak ngerti nek ngono iku wajib. Kiai lho mboten mungkin gak ngerti niku gak mungkin. Tapi prakteke nek salat niku ngonten wau, iktidale durung sampai jejeg. Niki gawe jagani jenengan beke ngerti ana kiai modele kaya ngonten niku pun disuudoni, berarti melok pendapate Imam Ibnul Muqri niku wau. Sing memilih salat sunnah itu tidak wajib iktidal. Tapi balik titik ngonten tok, balik titik gak sampai jejeg langsung sujud. Jadi salatnya cepet, akhirnya salatnya niku mesti cepet salat sunnah. Wong pancen cek isok 1000 rakaat niku wau, nek 1000 rakaat modele khusyuk suwe nggih gak isok 1000. Sami kali tiang-tiang sing khatam Quran cepet niku lho nggih. Niku macane nggih mesti cepet. Mboten mungkin tartil warattilil Qur'ana tartila mboten iso kathah. Warattilil Qur'ana tartila niku sak wulan khatam sepisan. Nggih. Sing sak wulan sing seminggu khatam niku wis mulai rada cepet. 3 hari khatam, nah niku tambah cepet malih. Jadi maca Quran niku enten mujawwad, enten tartil, enten hadar. Lah niki hadar niki sing nek cara Kanjeng Nabi paling cepet 3 hari sekali. 3 hari sekali khatam niki hadar. Enten malih sing sedina pisan khatam kados Imam Syafi'i. Setiap hari khatam Quran. Awak dhewe gak khatam-khatam sampai lali tutuke. Nggih. Lali tutuke mending lali ndekek Qur'ane pisan. Nah, Qur'ane tak ndekek endi ya iku ya. HP sing bendina dicekel ae kadang lali ndekeke apa maning Qur'an gak tau dicekel. Tambah gampang lali ndekeke. Pun niku i'tidal. Wa yusannu. Nah niki khase Qurratul Ain niki ngonten. Dadi mantun rukun terus sunnah yang ada di situ apa? Sunnah yang ada di iktidal itu apa? Langsung disebutno. Mesisan nerangno iktidal. Rukune sak sunnahe diterangno pisan.
Disunahno apa ayyaqula yen to ngucap sapa wong fi raf'ihi ing dalem tangine bangkite wong menuju iktidal teka rukuk. Niku maksude fi raf'ihi. Posisi teka rukuk tangi ngangkat sirah rukuk menuju iktidal jejeg niku disunahkan untuk membaca, ngucap niku maksudnya membaca doa atau membaca kalimat sami Allahu liman hamidah. Nah, niku. Nih. Niku sunnah ngangkat kepala sambil mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Sami'a midanget, midanget niku mendengar aluse ya. Aluse mendengar iku midanget. Midangetaken. Nah niku mendengarkan. Sing biasa nonton wayang ngerti. Panjen ngaji kitab iki termasuk pelestarian bahasa. Wayang ngaji kitab niku pelestarian bahasa. Nek gak ono wayang, gak ono ngaji kitab, bahasa niku cepet punah. Bahasa Jawa niku. Sak mangke wis sini duduk sini. Jangan jauh-jauh. Nah niku lari-lari sak mangke Jawa gak ngerti pisan. Selawe mawon gak ngerti arek. Jangan takon arek cilik, swidak iku piro gak ngerti. Nggih. 5 likur ngono, selawe 5 likur. Sami'a midanget mendengar sapa Allahu Allah liman marang wong hamidahu kang muji sapa man ing Allah. Ya yang seperti pernah diceritakan dulu. Cara ceritane Kanjeng Nabi diperintah nomuni sami Allahu liman hamidah niku nggih karena ada kejadian sahabat Abu Bakar nopo Sayyidina Ali ketinggalan. Ketinggalane polahe gak wani nyalip wong sepuh sing berjalan di depannya. Pelan-pelan nduk mburine dikira nang masjid ternyata wong sepuh niki gak nang masjid. Enten sing cerita malah nang gereja misale. Padahal nang Madinah gak ono gereja. Cuma sing cerita niku ngoten. Mboten enten gereja nang Madinah. Madinah niku nek wong Yahudi enten, nek wong Nasrani mboten enten. Wong Nasrani niku nang Najron. Nang Madinah itu 3. Wong Islam, wong Yahudi, kali penyembah berhala ada. Tapi sedikit tidak seperti yang di Mekah. Mayoritasnya penyembah berhala. Begitu masuk masjid, saweneng sebab Kanjeng Nabi masih rukuk. Alhamdulillah. Padahal Kanjeng Nabi rukuk panjen ditahan kali Jibril. Jok diangkat sik Muhammad entenono. Begitu Abu Bakar atau Sayyidina Ali dalam riwayat yang lain ini mengucapkan alhamdulillah, terus Kanjeng Nabi niki digenggen mengucapkan biasanya Allahu Akbar. Wingi-wingi nggih tangi teko rukuk niku nggih Allahu Akbar kabeh. Diganti niki sami Allahu liman hamidah. Akhirnya mulakne kita niki salat waktu rukuk niku di dalamnya juga ada wa bihamdihi. Supaya cocok subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Terus dijawab sami Allahu liman hamidah. Wa bihamdihinya kita itu dijawab Allah Maha mendengar kepada hambanya yang memujinya. Mari ngonten disambung malih dengan pujian lagi. Rabbana lakal hamdu. Mboten Gusti sing layak dipuji memang jenengan bukan saya. Rabbana lah. Jadi sami Allahu liman hamidah itu diapit oleh 2 pujian kepada Allah. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nggih. Terus sami aniku wau ditambah lagi, diapit lagi Rabbana lakal hamdu niku.
Niku sunnah. Umpama gak atik muni tangi teko rukuk meneng mawon moro-moro mecungul ngono ae. Ya gak muni apa-apa moro-moro ngadeg ngoten mawon. Niku salate sah karena niki sunnah. Takbir itu selain takbiratul ihram itu yang pertama yang takbir pembuka. Semua takbir itu sunnah, namanya takbir intikal. Takbir untuk penanda perpindahan gerakan sholat. Allahu Akbar berarti ganti gerakan. Allahu Akbar ganti gerakan. Niku semua sunnah, sing wajib cuma satu yang di depan awal niku. Takbiratul ihram niku. Termasuk sami Allahu liman hamidah niki juga sunnah. Sunnah niku umpama gak dilakoni, gak diucapno, meneng-menengan wis pokok salat itu telunyur moro-moro sujud konten mawon. Nggih. Niku salate sah. Nggih. Nggih makruh konten mawon. Tapi salatnya sah. Makruhnya lebih kalau dia menjadi imam. Nggih. Nek dadi imam makruh niku luwe elek malih. Soale nyusahno wong akeh. Imam kok moro-moro telunyur gadek muni Allahu Akbar, gadek sami Allah liman hamidah, makmume kelabakan kan iki. Wa ba'dan tisabin lan ing dalem sakwise jejeg disunahno maca Rabbana lakal hamdu. Saged mil'u saged mil'a. Biasane nek kita cilik diulangi mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Saged mil'a, nek mil'a dadi masdar, nek mil'u dadi khobar. Rabbana duh pangeran kita, wahai Tuhan kami, lakal hamdu. Laka iku kedue panjenengan alhamdu utawi sekabehane puji. Wahai Tuhan kami, segala puji adalah hanya milikmu. Mil as-samawati kelawan sak niki nek diwaca fathah dimaknani mil'a kelawan. Mil as-samawati kelawan sak kebake piro-piro langit, pujian yang memenuhi semua langit. Langit niku yang di atas. Arah atas niku langit, mulane ndukur niki jenenge langit-langit. Ya, memang langit itu yang di atas. Dijamakno mesti, nek arad niku bumi mesti dimufradno. Samawati wal ardi. Samawati wal ardo. Samawate jamak, nek mufrad sama wal ard. Tapi seringnya langit niku dijamakno ketika digandengno kali bumi. Itu pertanda langit itu di samping menunjuk arah atas itu banyak. Lah arah atas niku nek banyak berarti bumi niku bunder. Sehingga masing-masing orang yang ada di permukaannya itu menganggap atasnya niku adalah langit. Atas. Langit niku as-sumu, sama itu sumuun atas. Tinggi. Sehingga banyak sudutnya dari bumi niku banyak atas niku. Jarine wong sing nduk nisor bumi sing bagian bawah niki langit atas itu ya di bawahnya. Yang di sini, sing mriki, sing mriki. Sehingga atas itu banyak. Nek bumi satu bersama-sama memijak satu bumi yang dihamparkan oleh Allah. Bunder tapi rasane koyok dihamparkan seperti permadani, padahal bunder. Nah niku mulane langit niku mesti mil as-samawati wa mil al-ardi lan sak kebake bumi. Nek diwaca mil'u utawi alhamdu wonten menyimpan mubtada iku sak kebake pira-pira langit. Wa mil'ul ardi lan sak kebake bumi. Wa mil amalan kelawan nek dimaknani a nggih. Nek dimaknani u ya lan sak kebake utawi alhamdu ngoten. Iku
sak kebake barang apa saja yang engkau kehendaki syi'ta kang kersa panjenengan ya Allah min syai'in saking suwiji-wiji selain langit selain bumi sepenuh apapun yang engkau kehendaki pujian itu memenuhi itu semua. Kita niki muji nang Allah sak puncak muji niku pujian Allah masih banyak yang belum kita pujikan, masih belum kita sanjungkan. Sehingga dibalekno nang Gusti Allah ae wa mil uma syi'ta min syai'in ba'du. Sepenuh apapun yang engkau kehendaki, aku memuji dengan pujian yang seperti itu. Maksudnya ngoten. Jadi kepingin memuji Allah dengan puncak pujian. Sepenuh langit, sepenuh bumi, sepenuh apapun yang engkau kehendaki. Nah, tunggale enten sing donga nika la nuhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsik. Aku tidak bisa memujimu sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri. Jadi puji yang bisa memuji Allah dengan selayaknya pujian yang pantas bagi Allah niku ya hanya Allah sendiri. Selain Allah niku mujiya kaya napa pujiannya tidak seperti sepantasnya pujian yang berhak dimiliki oleh Allah. Sik kurang kita niki mujiya kaya napa kita nang Allah niku pujian kita itu masih kurang, sangat-sangat kurang. Niku maknane ngoten. Sehingga dikembalikan kepada Allah. Wa mil uma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, niku ngoten. Pun besok wa kunutu subhin niki masih dalam posisi iktidal niki. Dalam posisi iktidal niki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. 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 Sedangkan kalau kita memuji makhluk ciptaan Allah itu yang perlu kita puji dalam arti berlebihan itu sinten mawon. Terus apabila kita memuji seorang yang berlebihan itu apakah mengenai Gak bahaya ta ngono nggih, gak bahaya ta muji menungso kok dipuji padahal sing berhak Allah kabeh asli. Pokok wong niku iman nang Allah niku aman. Nggih. Artinya orang beriman itu meskipun dia mantap dengan sesuatu, kemantapannya dengan sesuatu itu tidak akan mengurangi keimanannya kepada Allah. Wong iku selama la ilaha illallah masih seneng karo wong, masih seneng karo nopo-nopo. Senenge karo wong, senenge karo nopo-nopo niku gak iso ngalahno senenge nang Allah. Masih muji wong, muji nopo-nopo, pujian kepada orang ataupun kepada apapun itu tidak akan mengurangi keimanannya kepada Allah. Jadi maksudnya mboten bahaya. Tapi kalau kita ingin yang lebih selamat atau beradab atau sesuai dengan urutan, sebelum memuji orang niku kita memuji dulu kepada Allah. Ya Allah matur suwun Gusti panjenengan. Baru kok matur suwune nang wong. Misalnya ada orang yang memberi kita sesuatu, lalu kita mau memuji orang tersebut. Kok panjenengan niku terus ngekei kula matur suwun lho. Sadurunge memuji orang itu sebelum matur suwun nang wong niku lebih dahulu matur suwun kepada Allah. Niku adab saja, akhlak saja. Tapi umpama nang Allah lali terus refleks otomatis muji nang menungso niku tidak membahayakan keimanan karena orang beriman.
Wong iman niku Mas yo obat iki lho jos. Ngoten niku mboten dadi syirik mboten. Yaitu hanya memberlakukan hukum kebiasaan saja. Gak perlu terus dijerok-jerokno lho. Berarti Gusti Allah gak melok nyembuhno, sing nyembuhno obat mboten perlu dijerokno ngoten niku. Itu hanya ucapan yang sifatnya kebiasaan saja. Karena orang iman itu mengerti bahwa semuanya itu Allah di balik setiap sesuatu itu. Maksudnya gak perlu itu diketok-ketokno terus nggih. Nggih. Gak perlu diketok. Alhamdulillah Gusti Allah ngekei aku sembuh lewat obat iki lah. Niku nek cara tertib urutane ngoten. Tapi misale gak atik muni ngono, wis obat iki pancen top. Ngoten niku nggih mboten napa-napa, gak kok lho syirik sampean. Mboten kudu ngonten karena orang iman itu aman di dalam hatinya, tidak akan terjadi sampai menyekutukan Allah niku tidak akan terjadi. Wong bendina dheweke salat, wong bendina dheweke asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Bendina krungu adzan ya dijawab. Salat niku tahiyat mesti ana syahadate. Nggih. Sedina ping 5 berarti syahadat ping 9, tahiyat awal tahiyat akhir. Subuh tok niku kan tahiyat akhir mboten enten tahiyat awal. Sehingga 9. Durung salat sunah ono tahiyat malih. Durung doa-doa yang lain ono syahadat, ono la ilaha illallah. Wis aman. Gak mungkin syirik wong iman niku. Nggih. Seandainya terjadi dari ucapannya atau dari apapun yang dia, gini ku cuma nopo kebiasaan saja, jadi aman. Termasuk njaluk tolong, kulo nyuwun tolong jenengan, lho ojo njaluk tolong nang aku, njaluk tolong nang Allah. Wong sampean biasane iyyaka na'budu wa iyyaka, wah niku nek dijerok-jerokno salah kabeh wong niku. Padahal niku mboten salah. Karena orang beriman itu aman, hatinya aman, tetep nang Allah. Muni njaluk tolong nang wong niku yo normale keseharian saja, bukan berarti terus tidak minta pertolongan kepada Allah. Wonten maksudnya gak usah dadi rame enten wong niku barang ngono ae terus dadi sampean keliru sampean niku. Wong bendina wa iya kana stain kok njaluk tolong nang aku. Njaluk tolong nang Gusti Allah, aja njaluk tolong nang aku. Wow, jenenge wong karo menungso. Bahkan masih njaluk tolong nang jin niku lho mboten syirik. Sebab podo-podo sekedar njaluk tulunge. Yang keyakinannya itu tetap kepada Allah. Nabi Sulaiman niku lho. Nabi Sulaiman niku ditawani waqala ifritun ana atika bihi qabla an taquma mim maqamik. Nggih. Waktu Nabi Sulaiman kepingin mindah singgasanai Bilqis niku. Artinya Nabi Sulaiman mboten langsung bentak ifrit. Aja adek melok-melok kon jin niku. Ka oleh syirik njaluk tolong nang jin niku mboten. Cuma Nabi Sulaiman lebih mendahulukan podo-podo menungsone. Wa qala abdun min ibadina ana atika bihi qabla ayyartadda ilaika tarfuk. Dadi nek ifrit niku sadurunge sampeyan ngadeg Nabi Sulaiman, istane Bilqis wis tak gomer. Padahal longgo nang ngadeg niku nggih cepet. Nggih, artinya ifrit niku kuat membawa singgasana itu secepat orang dari posisi duduk sebelum dia berdiri, singgasana itu sudah datang. Tapi Nabi Sulaiman mboten cepat mengiyakan. Baru kemudian sing disebut asif barghoya niku qabla ayyar tadda ilaika tar. Sadurunge jenengan ketip, malah luwih cepet maneh ngadeg karo ketip cepet pundi. Nggih. Sadurunge jenengan ketip kula gawa mriki. Ah iki akhire mboten ditulung karo ifrit tapi ditulung kalih padahal niku nabi. Lho, nabi njaluk tolong nang ngene duduk nabi. Nabi kan kudune nang Allah. Tapi tidak. Artinya njaluk tolong nang sapa ae niku mboten napa-napa.
Nggih, sing gak oleh niku njaluk tulung nang ngone kemaksiatan. Nek njaluk tulung dalam ketaatan atau dalam urusan yang boleh, nggih. Tolong iki pijetno. Nah, mijet kan yo gak termasuk ketaatan. Ya boleh pijet ya oleh, gak pijet ya oleh. Niku njaluk tulung nggih oleh-oleh mawon. Sing gak oleh niku wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan niku baru gak oleh. Jangan saling tolong menolong di dalam kemaksiatan, dalam dosa dan permusuhan. Niku masih karo menungso, masih karo mboten oleh, masih kiai karo kiai terus saling tolong menolong di dalam dosa ya enggak boleh. Jadi mboten penting jaluk tolong nang sapa. Nek nang setan jelas gak oleh, tapi ya opo masuk jaluk tolong nang setan. Nek nang jin mboten napa-napa. Nggih. Maksudnya bukan kan kadang syirik ngono, pokok sing berhubungan karo jin dianggap syirik kae. Nggih. Mboten syirik. Karena yo sama saja njaluk tolong hewan. Ya, diterno kuda, diterno unta niku kan njaluk tolong nang hewan. Njaluk tolong nang menungso, njaluk tolong nang jin. Ndak apa-apa. Nggih. Dadi gak kudu nang Allah, aku gak butuh menungso, aku gak butuh makhluk, aku cuma nang Allah. Gak mungkin. Sebab Gusti Allah niku sunnatullahnya itu selalu dilewatkan perantara, wasilah jenenge. Mesti napa mawon niku mesti ana wasilahe. Menungso niku ibarate wasilah, jin niku wasilah. Hakikatnya semua datangnya dari Allah. Wong iman niku mesti ngonten. Dadi aman. Nggih, aman. Sing gak iman niku lho sing bahaya. Karena ndak ada Allah di sana sehingga dia yang meyakini sesuatu itu hanya dari yang di hadapannya itu. Sehingga nek ditakoni sing nulung sapa? Ya si fulan niku Allah, gak ono Allah. Lho apa nulungi iku? Apa lae mboten iman. Tapi nek iman, ya kabeh Gusti Allah, gak usah disebut kabeh iki Gusti Allah. Cuma yo jenenge ngomong mosok Assalamualaikum. Kula nyuwun tulung dateng Gusti Allah lewat jenengan nggih. Mosok ngonten ya, kan malah gak sopan ngonten niku nggih. Ya, nyelang ondo misalnya. Kula nyuwun tulung nang Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah minjamno ondone lewat jenengan. Ya, kedawan ngonten niku nggih. Yo gak harus begitu. Njaluk kula nyuwun tulung ngampil ondoe ngono lho. Aja njaluk tulung nang aku. Keliru sampean syirik lho. Waduh niku wong niku nggih. Keliru tambahan ngomong ngontene tambah keliru. Ngono kok syirik niku wis aneh-aneh wong. Niku nggih dipun pokok iman niku aman. Ana iman niku aman. Nggih, sampun enten malih. Nggih. Nggih. Setelah kita paham tentang syariat, apakah kita diwajibkan dan dianjurkan untuk bertorekot apa untuk berhakikat menuju hakikat? Nggih. Nek zaman Kanjeng Nabi niku mboten ana istilah dibagi-bagi ngoten niku. Asale, tapi semua diajarkan. Nggih. Semua diajarkan. Dengan metode bertahap, dengan metode bersama-sama. Bersama-sama tapi bertahap. Yang didahulukan dari dulu nggih syariat. Sebab niku kewajiban sing dasar. Kewajiban yang dasar. Mulane ketika Jibril bertanya nanggone Kanjeng Nabi terkait mal Islam niku Islam ditanyakan terlebih dahulu. Setelah dijawab rukun Islam niku syahadat, salat sampai haji niku, kemudian Jibril takon malih mal iman. Terus dijawab kali Kanjeng Nabi rukun iman niku antuk mina niku sampai rukun iman yang keenam niku terus Jibril ganti mal ihsan. Bahasa syariat, thariqat, hakikat niku nggih pengejawantahan dari Islam niku syariat. Iman itu thariqat. Ihsan itu hakikat. Jadi nek ana wong gak ono atik thariqat bareng masuk. Kanjeng Nabi thariqate apa? Ya niku
Nggih wau niku padha karo iya kana budu niku wis. Barang gak jeru dijerok-jerokno. Yo istilah syariat itu yo istilah Islam itu. Karena bicara syariat itu ya bicara Islam. Mulane syariat niku gandengane syariat Islam, boten syariat iman. Nggih. Syariat niku mesti gandengane syariat Islam. Ini syariat Islam, boten enten. Ini syariat iman, boten enten. Nggih. Karena syariat itu jalan. Jalan niku ya perkara sing ketok sing iso diliwati niku. Nggih niku syariat. Nggih niku Islam. Sehingga rukun Islam itu semuanya bisa dilihat, semuanya bisa disaksikan. Syahadat nggih kudu ngomong lho ngarepe wong baru iso diarani Islam. Nek meneng-menengan dhewe terus moro-moro dianggap Islam nggih ndak bisa ya apa wong gak tau ro ngucapno syahadat, gak tau ro ketok salat dan seterusnya terus iki Islam iki. Ya mesti gak iso dihukumi Islam. Jadi semua rukun Islam niku nampak. Salat nggih ketok, zakat nggih ketok. Sing dikai sapa? Fakir miskin endi? Duweke pira? Enten nisobe ketok sedaya. Puasa nggih ketok. Walaupun di antara 5 itu yang paling ndak nampak itu puasa. Nggih. Niku mawon nek sahure gak buga-buga. Samangke sahur ya diketok-ketok sahur. Ya, buka ya golek takjil wis ero kabeh. Awane ya ngida-ngidu ae. Boleh ketok nek poso. Padahal puasa itu ibadah yang tidak ada ucapan, tidak ada perbuatan, tidak ada harta yang dikeluarkan, hanya tidak memasukkan sesuatu ke dalam perut ngonten mawon. Hanya itu. Jadi ibadah ini ku tarku meninggalkan sesuatu. Haji tambah sak kampung ngerti kabeh. Tapi nek rukun iman tidak ada yang nampak karena iman itu wilayahnya hati. Lah torikot niku masuk ke dalam hati. Maksudnya nopo? Yo salate iku gak cuma dirupakno dalam bentuk fisik rupa ngadeg, ruku, iktidal, sujud boten, tapi ada ruh di situ. Dia berdiri itu mengagungkan Allah dengan posisi berdiri. Kata sing diterangno wingi. Semua gerakan sholat itu gerakan mengagungkan Allah. Dengan berdiri, dengan membungkukkan badan, dengan sujud, dengan duduk. Niku semuanya adalah bentuk-bentuk pengagungan. Dan itu semua diambil untuk mengagungkan Allah. Lah niku hatinya ketika hatinya tidak ikut awake salat tapi atine mboten mengagungkan Allah. Hatinya tidak dibuat sujud. Ya niku berarti wis ngelakoni syariat, cara gak dosa. Sudah menggugurkan kewajiban tapi belum ihsan, belum iman. Rukun imannya belum berjalan. Dia hanya formalitas saja. Sekedar menggugurkan kewajiban. Tapi yo mboten keliru. Engko kaya apa jungkar-jungkir nek atine ya niku nggih keliru niku. Wong kabeh niku ana urutane. Nggih. Nek gak iso telu-telune berjalan beriringan ya loro. Nek gak iso loro berjalan beriringan ya siji. Syariat Islam itu minimal niku. Nek niki diculno pisan lah niku lepas, ndak ada ihsannya, ndak ada imannya, ndak ada Islamnya. Niku sing keliru, jelas keliru. Tapi nek wis Islam tok niku wis bener. Mulane pesene niku wala tamutunna illa wa antum muslimun pun cukup. Mboten kudu wala tamutunna illa wa antum mukminun utawa wala tamutunna illa wa antum muhsinun. Tambah gak iso uang niku tambah. Wis pokok sik tetep nyekeli la ilaha illallah sampai mati niku wis istimewa wisan. Nah niku standar yang dipakai itu standar yang paling mudah supaya bisa menjangkau banyak orang. Dening kok iso Islame iku dikasih ruh, dikasih napa?
diisi dengan jiwa yang iman, nah niku tambah istimewa. Mboten cuma formalitas saja. Kalau dua-duanya itu sudah berjalan beriringan lama, itu akan muncul ihsan. Jadi nek salat Islam tanpa iman niku ketok ingat nggih awak dhewe niku. Awak dhewe niku salate wong Islam. Nggih. Niki mboten masalah bener salah lho, ini bener kabeh niki. Cuma salate awak dhewe niku gak kadang-kadang mawon nggih. Mboten dibarengi dengan iman. Maksudnya mboten dibarengi dengan iman apa? Mulai takbir sampai salam niku sing dieling duduk Gusti Allah. Goleki dompete sing ilang niku nggih. Allahu Akbar, tak dekek endi ya masyaallah. Duit tak dekek kono kabeh kok ilang. Nggih, berarti ket awal sampai akhir. Ya niku salat niku, salate sah. Pokok maca Fatihah dan seterusnya niku sah salate niku. Tapi itu salat yang tidak menghadap kepada Allah secara iman. Secara Islam sudah, secara iman tidak menghadap kepada Allah. Jadi cuma formalitas saja. Dene ono iling nang Allah, madhep nang Allah. Nah, niku engko tinggal satu, dia mengerti hakikatnya salat atau tidak. Nih. Hakikat salat itu ya berdoa, satu maknane. Nih. Terus hakikat salat itu adalah nopo menghambakan diri kepada Allah. Jadi sehingga semakin banyak salat itu semakin betul-betul dirinya itu merasa sebagai hamba. Hamba niku budak niku lho. Sehingga memandang selain dirinya itu semuanya istimewa. Hanya saya yang hamba. Selain saya itu istimewa. Sehingga dia bisa memuliakan siapa saja. Niku hasilnya salat secara hakikat itu dia bisa memuliakan siapa saja meskipun orang itu tidak pernah ditemukan kebaikannya. Sakliyane setan lho nggih. Setan niku innahu lakum aduwwum mubin. Buktine napa? Buktine nek salat niku niki hakikate salat waktu sujud niku bokong niki kan dekek ndukur dhewe. Padahal bokong niku nggone silit. Silit niku napa? Tau ngetokno apik napa silit niku jajal. Nek silite pitik sik iso ngetokno ndok, silite awak dhewe niku lho tau ngetokno apik napa? Metu angin yo elek. Metu cair mencret tambah luwe elek. Bedegelen yo elek yo kan. Metu teko silit niku gak ono sing apik blas. Tapi ketika salat, ketika posisi yang paling dekat dengan Tuhan, aqrabu ma yakunul abdu inda rabbihi wa huwa sajid, posisi terdekat seorang hamba dengan Tuhannya itu ketika dia sujud, terus Kanjeng Nabi. Fa aksiru fihi du'a niku. Padahal jenengan lihat sujud itu bokong syaratnya sujud itu harus yang tertinggi. Kepala sing paling dihormati itu malah rendah sejajar dengan tangan, lutut dan kaki. Bayangkan itu. Sesuatu yang paling mulia kita letakkan serendah mungkin, sesuatu yang paling hina, silit niku lho gak ono mulyane blas. Nek kepala niki kan mulya, kepala negara, kepala pemerintahan, kepala sekolah, kepala dinas, kepala rumah tangga. Ngopo kepala? Mosok enten bokong negara, bokong pemerintahan, mboten enten napa malih silit sekolah mboten enten. Nggih. Kepala sekolah enten tapi silit sekolah kan mboten enten. Walaupun WC ayo gak diarani silit sekolah. Walaupun nduk kono nggone silit dibuka. Ya, tapi kan mboten diarani silit sekolah mboten. Saking eleke niku lho disebut mawon izin sing nyebut niku. Niki kula sebut niku kan cek krasa nggih. Kita ketika sholat itu bisa melakukan seperti itu. Sesuatu yang tidak ada kemuliaannya sama sekali itu bisa kita muliakan. Berkali-kali awak dhewe sujud kecilik niku. Tapi kenapa memuliakan manusia yang pasti ada kebaikannya? Kita tidak bisa.
Jadi hasilnya wong salat secara hakikat itu adalah dia bisa memuliakan siapa saja. Ketika kita itu masih tidak bisa memuliakan, masih melihat orang itu harus punya keistimewaan untuk kita muliakan. Kalau tidak, gak aku lapo mulyakno wong iku, wong koyo ngono kok dimulyakno. Padahal orang itu pasti jauh lebih mulia daripada selit kita. Ya. Kita yang sehari-hari bisa memuliakan selit bokong niku mawon, kenapa ndak bisa memuliakan manusia? Niku kudu dipikir sampai kita niki berhasil melihat semuanya itu lebih baik daripada kita. Kita niku ibarat kepala, orang lain itu ibarat iku mang sing paling elek niku lho. Sing paling elek teko menungso, sing paling elek wis sak elek-eleke menungso, sak bejat-bejate menungso. Nggih Firaun niku lho, Firaun niku Nabi Musa mawon dikongkon faqula lahu qaulal layyina. Idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula Nabi Musa kali Nabi Harun. Budalo nang Firaun, Firaun kurang ajare nemen. Faqula lahu qaulal layyina. Tapi engko nek nduk ngarepe Firaun ngomong sing alus ya. Fir'aun mawon tetep dimulyakno, dikongkon ngomong sing alus. Fir'aun niku napa malih tetangga kanan kiri teman kita, orang seburuk apapun, saeleke wong zaman sakniki gak ana sing kaya Fir'aun. Nah niku hakikatnya salat itu, jadi salat yang berhasil itu salat yang membawa seseorang merasa bahwa dirinya itu kepala yang rendah, orang lain itu apa maning sing duduk bokong niku nggih. Bokong ae iso dimulyakno kaya ngono. Maksude sak elek-eleke wong ae iso dimulyakno, apa maning wong sing akeh apike utawa ana apike. Silit wae kan gak ana apike. Nggih, gak ana apike. Tapi kita bisa memuliakan. Tapi nek salat justru membawa, nah niki salah alamat. Mari salat malah gak ana wong sak kampung kaya aku salate iku. Liyane iku jamaah iku wis nek kumat-kumaten ae, aku tok sing istiqomah. Lah niku outputnya salah niku. Nggih, salat itu ndak menjadikan orang seperti itu. Salat itu harusnya, tapi niki hakikat. Umpama kaya ngono, ya wis formalitas tok berarti. Mulane bahasa Abil Hasan Asyadzili niku napa Allahumma ja'al sholati silatan baini wa bainak wa la taj'alha muamalatan li 'indak. Ya Allah, jadikan sholatku ini adalah menjadi sholat yang menguatkan hubunganku denganmu, bukan hanya formalitas saja. Wala taj'alha muamalatan li 'indak wadhkurni fiha minka bidzikril akbar. Wonten terus niku gawe nata supaya sholat kita niku ndak cuma formalitas, enten dungane. Nggih. Terus sampai niku Abil Hasan Asyadzili mulangi ngoten. Nah niku ngoten. Dadi tenang mawon, gak usah kesusu thariqah, gak usah kesusu hakikat, pokok syariat niki dicekeli mawon. Kok ngardidik dimaknani, dikei ruh. Betul-betul inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki. Niku kan sakjane nuntun, cuma awan dhewe kan wis kadung eling dompet wau kan ya. Dadi nek apa sing diwaca yo gak sadar. Walaupun ngerti lho, napa malih wis gak ngerti pisan. Nah niku ngardidik ngoten niku. Abu Bakar mawon kali Kanjeng Nabi, mahlan ya Abu Bakar. Kula niki munafik Kanjeng Nabi. Abu Bakar dhewe niku nganggep, wah, kula munafik Kanjeng. Yo gak ngono Abu Bakar. Pelan ngardidik. Dadi Abu Bakar niku ngenten. Kula niki nek nduk ngajenge panjenengan, swarga niku kaya-kaya nduk ngarep, neraka niki ketok mata. Tapi begitu mulai ketok anak bojo, lali kabeh. Ngonten niku napa mboten munafik namine. Imane kuat nek cidhek Kanjeng Nabi. Begitu cidhek anak bojo, gak koyok waktu cidhek Kanjeng Nabi. Yo gak ngono Abu Bakar, mahlan ya, yo pelan-pelan, Kak. Lah nek sampeyan ngerasa koyok waktu cidhek nang aku, nduk njabane cidhek nang aku koyok cidhek aku terus, nggih. Iman ini lho, iman waktu kumpul aku karo iman waktu gak kumpul aku iku padha.
Ya sampean bendino iso salaman karo malaikat. Bahasa hadis Kanjeng Nabi ngoten. Dadi yo kabeh iku pelan-pelan. Nah niku ngoten. Dadi nek ana bakasan syariat, thariqat, hakikat niku tetep syariat yang didahulukan. Urutane ngoten. Engko menuju thariqat atau menuju iman terus menuju ihsan niku ngardidik. Nggih. Ngardidik. Seraya minta kepada Allah. Nggih. Jadi mboten kok wiritane niku mboten wiritan jare niki wiritan thariqah, tapi yo malah gak digawe mendekat, malah digawe kaya geng-gengan ngoten ya. Grup iki thariqah, grup iki apa thariqahmu, malah sumbung-sumbungan thariqah. Niku malah gak cuma syariat niku malah dadi setan malah. Cuma digawe bangga-banggaan, cuma digawe hebat-hebatan, digawe ngerendahno wong, niku malah salah jalan malah. Mboten thariqah salah, tapi awak dhewe niki nafsu. Mlebu thariqah, melok thariqah niku gawe nafsu. Mulane pelan-pelan niku supaya gak gawe nafsu. Nek gesusu niku mesti gawe nafsu. Nggih, dadi mboten usah gesusu. Gesusu mek siji niku tok mawon nek nang karo bojone nah niku karo bojone. Nggih. Pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.